pinanganten sarimbit lenggah wonten ing damparing paiwahan angge muji wonten pen Gusti ingkang murubeng dumadi amrih purwa madya wilisuda ing wanci enjang menika manggih karayong wonten pandonga ingkang badhe kasopanipun Bapak Yohanes Sukardi paripurna atur panduka panjenenganipun Bapak Yohanes Dedi Sarwaka pareng badhe matur wonten ngesenipun tamu sedaya wonten ing titi laksana atur pambagya harjo ingkang badhe kasulih panjenenganipun Bapak Sriyanto kaampingan panjenenganipun Bapak Joko Winarto dalah Bapak Sisman Puspa Ijaya lajengipun titi laksana panjenengan sedaya sanjaning para tamu keparenga hanya kecaken samili lenggahan ngantos sak paripurnaning parjan prasaja ing wanci enjang siang menika pratandha paripurnaning paiwan menika ing samangki mbok pilih risang pinanganten sarimbit sampun jengkar saking sasana rinenggo arsa manjing wonten paning paiwahan hanampi atur pambagya kunduring para tamu pinisepuh sanjaning pertamu kakung samputring adat matan mekaten menggah rantaman titi laksana parjan prasaja kemanci enjang semiyang menika semonggo kita sami ngrantos jengkaripun pisang pinanganten sarimbit saking Dreja nuju wonten ing pelaminan ingkang menika kawula semanggaken matur nuwun. Pinispu sanjaning bertamu kakung semua putri ingkang daturmatan risang pinanganten sarimbit pun Bagus Stefanus Adam Amas Jati Pamungkas dalah Roro Monika Diabrananda Aurelia sampun
manjing wonten ing yaraning paiwahan ingkang menika dumateng panjenenganipun Bapak Alexander Sunarto minangka sulisalipun Bapak Fransiskus Sarus Nugroho Dwi Widyasmoro dalah Bapak Yohanes Dedi Sarwoko keparenga hamasraken risang pinanganten sarimbit sasana pamira kawula semanjakaken. Matur nuwun Bapak Ignatius, Bapak Ibu para kadang kinasih, kepareng kawula ngaturaken salam kawula sugeng siang berkah dalem. Wonten ing pargian ing siang menika kawula dados talanging atur Bapak Nugroho Dwi Widyasmoro lan Ibu Yustina Ambar Sediani inggih sak perlu masrahaken anak kawula Deno Ayu Monika Dipyara Nanda Aurelia putra putrinipun Bapak Yohanes Dedi Sarwoko lan Ibu Rosalina Happy Aryani pikantuk anak Mas Bagus Stefanus Arda Amas Jati Pamungkas putra kakungipun F.Ek Nugroho Dwi Widyasmoro lan Ibu Yustina Ambar Setioni ingkang bidalem wonten ing Gunung Gempal Giripeni Wates Kulon Progo Ngayogyakarta Hadiningrat. Ing siang menika sampun paripurna anggenipun sami nampi sakramen perkawinan pramila kawula sawetahipun putra kekalih menika kawula pasrahaken dumateng Brayat Ageng Bapak Yohanes Dedi Sarwoko lan Ibu ingkang pidalem wonten Macanan Karanganom Klaten Iring Ler. Kanthi menika Bapak kawula sumanggaaken mugi anak kula menika dados tunggal kalian panjenengan wonten ing tlatah Macanan Karanganom Klaten Iring Ler lan ing mbok pilih ing sakmangke putra kekalih menika sami sowan wonten ing Giripeni Wates Kulon Progo inggih dados tanggung jawab brayat ing wates. Kados mekaten kang saged kula aturaken sepeda malih kawula matur nuwun sugeng dalu sugeng siang berkah dalem. Paripurna atur pangendikan panjenengan Bapak Alexander Sunarto minangka sulistanipun Bapak Fransiskus Sarus Nugroho Dwi Widyasmoro hamasraken risang pinanganten saipit. Pinisepuh sanjaning para tamu kakung semua putri ingkang dan kehormatan anak kula pun Yohanes Dedi Sarwoko mboten kuwi matur piyambak pramila wanci siang menika kula piyambak ingkang badhe matur wonten senipun Bapak Alexander Sunarto. Saderengipun ngaturaken berkah dalem. Panjenenganipun para pinsepuh, para sepuh ingkang satu kinurmatan, sanjanipun para tamu kakung semua putri lan ugi para pangarsaning kami ingkang tansah sinanding kitab suci payung kangge minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang satuhu luring budi. Sanjeng para tamu langkung langsung saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Fransiskus Sarus Nugroho Dwi Widyasmoro saking Padukuhan Gunung Mbak RT 26 RW 11 Giripeni Wates Kulon Progo. Panjenenganipun anak kula pun Yohanes Dedi Sarwoko ngambali ngaturaken kalujengan minggah rawuh panjenengan ing wanci enjang siang menika lan keparenga nyekecakenipun sami lelenggahan. Pinisepuh sanjaning para tamu kakung seputri ingkang dhateng matan risang pinanganten sanimbit sampun nampi lan nampekaken sakramen ijab kulawa kirang langkung jamso enjang sampun dimerkahan Gusti lumantar astanipun Rama Rubedus Yuni Triyobo WR wonten ing paroki Santo Ignatius Ketandan. Saestu saking keluarga anak kula Yohanes Dedi Sarwoko lan ugi keluarga Bapak Fransiskus Sarus Nugroho Dwi Widyasmoro ngaturaken agenging panuwun tanpa pindan. Mugi risang kemanten sarimbit ingkang badhe lelumban wonten gesang bebratan agung tansah mangga hayem tentrem ing saklami-laminipun lan ugi saged nilar brayat Nasaret. Mangkaten ingkang saged kula aturaken lan kula wau mbok bilih anak kula pun putu kula pun Monika Diara Nanda Aurelia dalah pun Bagus Stefanus Arda Amas Jati Pamungkas sumondhok wonten ing Kulon Progo kalau sumanggaken mulang uripun saking keluarga panjenenganipun Bapak Fransiskus Sarus Nugroho Dwi Widyasmoro lan mbok bilih ing samangke pinanganten sarimbit kami sudo kanthi climen kanthi prasaja
wonten kekiranganipun nyuwun agunging samudra pangsami lan mangke saparipurnaning pargian Climen menika panjenengan sedaya saking kulon praga lan ugi tamu undangan badhe jengkar saking palenggahan mbok pilih yang mangke pratandha paripurnanipun risang pinanganten sampun jengkar saking sasana rinengga mekaten ingkang saged kula aturaken lan mbok bilih anggen kula matur wonten galabang sulatur ingkang mboten nuju prana dumateng tenggalih panan sedaya mawantu-wantu diagung samudra pangsami mugi berkah dalam Gusti tansah rumentah dumateng kita sedaya sakmenika sarta ing sak lami-laminipun matur nuwun matur nuwun sajengipun risang pinanganten sarimpit keparenga jenggar saking wan paiwahan manjing wonten sasi narangga arsa sumungkem dhateng Ibu Pertiwi semonggo Bos jenggar saking wiraning paiwahan risang pinanganten sarimpit pun Bagus Stefanus Arda Amas Jati Pamungkas Dalaroro Monika Diabro Ananda Aurelia sampun nampilan nampeaken sakran mijab suci wonten ing gereja Katolik Santo Ignatius Kanden kalawa injang kirang langkung jam 09.00 injang lan dinekan Gusti lumantar astanipun Rama Robestus Yuni Triwibowo PR salajengipun pirsang pinanganten sarimpit arsa manjing wonten sasana rinengga anyuwun tambahing berkah pangestu dumateng sandyaning para tamu sedaya mugi anggenipun lelumban wonten gesang berwatan agung tansah manggih hayem tentrem salamenipun gesang lan ugi pandonga pangestunipun saking para tamu sedaya langkung-langkung saing baru ageng panjenenganipun Bapak Fransiskus Saputra Dwi Widyasmoro sakeluarga saking panggungan Gunung Kempal RT 6 RW 12 Giripeni Wates Kulon Progo lan ugi keluarga panjenenganipun Bapak Yohanes Dedi Sarwoko saking Macanan RT 3 RW Tunggal Karangan Klaten Utara Klaten tansah manggih ayem tentrem lan ugi pandonga panjenengan dumateng risang pinanganten sarimpit dumateng para pangombyoning pinanganten sarimpit ingkang saking gereja semonggo kula aturi ugi marak wonten ing sasana rinengga wonten lebet ingkang sampun pun cawisaken kalau sumanggaken lan ugi pangombyong saking Kulon Progo lan ugi saking Macanan semonggo kula aturi ingkang lumpet wonten ing papan ingkang sampun sametaken atur nuwun sapun prapteng wonten ing sasana rinengga risang pinanganten sarimpit nggihipun Bagus Stefanus Arda Amas Jati Pamungkas dalah Roro Monika Tiara Nanda Aurelia daya-daya badhe lenggah wonten ing dampar paiwahan
Binispo sanjaning bertamu kakung semaputri ingkang dadi kematan. Risang pinanganten sarimpit sampun lenggai dan paring payuwahan. Nyuwun tambahing berkah pangestu dumateng sanjaning para tamu sedaya. Mugi-mugi anggenipun lelumban wonten Bratan Agung tansah manggaya hayem tenten ing salaminipun gesang. Kangge murwakani paregian prasaja ing wanci siang menika wonten pandonga kalau semaken dumateng panjenenganipun Bapak Yohanes Sukardi mratikisaken wontenipun pandonga ing wanci siang menika. Sasana pambiyala kawula semanggaken. Bapak Ibu, saudara-saudari yang terkasih, pada siang hari ini sedikit berubah. Kalau tadi kami di dalam gereja kita beribadat, sekarang berpindah tempat di ruang yang sangat bagus ini. Kita akan mengadakan syukuran dari Pak Didut sak keluarga. Maka agar syukuran pada siang hari ini berjalan dengan baik dan lancar, akan kita buka dengan doa. Tetapi terlebih dahulu kami mohon maaf, doa akan kami laksanakan dengan tata cara agama Katolik. Untuk itu bagi Bapak Ibu yang mempunyai kepercayaan yang berbeda, kami mohon dukungan doanya. Dan doa pada siang hari ini akan saya bawakan dengan bahasa Indonesia. Mari kita bersatu dalam doa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Puji dan syukur kami haturkan ya Tuhan atas karunia-Mu pada siang hari ini. Kami dapat berkumpul di tempat ini dengan penuh kebahagiaan karena pada siang hari ini Ananda kami, Nanda dan Arda baru saja menerima sakramen perkawinan yang merupakan simbol dari perjalanan keluarga mereka. Pada siang hari ini keluarga mengadakan perjamuan sederhana sebagai rasa syukur dan terima kasih kepadamu atas segala berkat yang berlimpah kepada keluarga. Untuk itu kami mohon berkat-Mu pada siang hari ini agar acara syukuran pada siang hari ini dapat berjalan dengan baik dan lancar, dan semoga apa yang telah disediakan oleh keluarga dapat berguna bagi kehidupan kita bersama, terlebih bagi kehidupan keluarga baru Mbak Nanda dan Mas Arda. Untuk itu ya Tuhan, berkatilah juga tugas-tugas serta kedepannya nanti agar keluarga Mas Arda dan Mbak Nanda dapat Kau berkati, Kau bimbing, Kau limpahi, sehingga mereka semua dapat hidup berkeluarga dengan baik sesuai dengan kehendak-Mu. Pada siang hari ini kami keluarga mengadakan perjamuan sederhana. Kami mohon berkat-Mu agar makanan serta sajian yang akan kami sajikan pada siang hari ini Kau berkati sehingga dapat berguna bagi kesehatan, kesejahteraan hidup kami bersama. Bapa di surga, kami mohon berkat pula untuk saudara-saudari kami yang telah menyiapkan segala sesuatu hidangan pada siang hari ini. Juga Kau berkati, Kau limpahi berkat yang melimpah. Untuk saudara-saudari kami yang pada siang hari ini belum bisa menerima rezeki seperti yang akan kami santap pada siang hari ini, kami pasrahkan di dalam berkat-Mu yang melimpah pula. Ya Tuhan Bapa di surga, berkatilah acara pada siang hari ini
dari awal hingga akhir nanti dapat berjalan dengan baik dan lancar dan dapat berguna bagi kita semua, kerukunan kita semuanya dapat terwujud. Bapa di surga, terima kasih kami haturkan sekali lagi, dan marilah kita doakan bersama doa Bapa kami. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu. Jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami dalam percobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Kita doakan 3 kali Salam Maria untuk pendampingan Bunda Maria di dalam perjalanan hidup berkeluarga Mas Arda dan Mbak Nanda. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Maria Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Terima kasih, matur nuwun, berkah dalem. Paripurna atur pangandikan panjenengan Bobo Yohanes Sukardi minangka murwakani pahargyan prasaja ing wanci siang menika wonten ing pandonga. Pinispo sanjaning pertamu kakung sumaptri ingkang dadi rumatan, salajengipun wedal sak cekapipun kalau sumanggan dumateng catering Prima Buga kang kepareng badhe leladi pasugadan kunjuk dumateng sanjaning para tamu. Sinarengan saking Prima Buga mangke pinanganten sarimbit nyuwun foto sarengan Berat Agung saking Kulon Progo mangke sampun paripurna Berat Agung saking Macanan kawula sumbangaken mangke lir gumantos. Salajengipun ing siang menika kasegahan Soul Urgent saking kuwasa Onana kula Bambang semonggo wedal sak cekapipun kawula sumanggaaken. Matur nuwun. Kawula nuwun wonten asanipun para prespasesepe ingkang saduwiken abekten saha wonten asanipun para bapak saha ibu ingkang winantu pakurmat ninangkung wonten asanipun sedaya keluarga pamagwati nunggih panjenenganipun Bapak saha Ibu Yohanes Dedi Sarwaka yang terhormat nurungkan kagem keluarga pisan saking Ayu Jakarta. Mugi sawetawis lenggah kanthi prayogi sineratan kula sakanca nderek mangyo bagya gumaring pahargyan syukuran wonten ing wanci kang prayogi saestu mugi saged mahani kunjuk dumateng temanten kekalih nunggih sampun kepareng nampi srakamen suci sakala wau wonten ing gereja Katolik puniki. Bagya mulya mugi sineratan memayungi wonten asanipun kusumaning Ayunanda ugi arga waradin awit saking kadermanipun para rawuh kepareng kula dari pasajan mugi kabejan tansah mamayungi wonten asaji ngandika kanthi ngaturaken salam kalujengan saha rahayu wonten asaji ngandika kepareng tuturi kekalih kadang Widowati saking BK Nada sawanipun para kadang catering minangka pakurmat ingkang sepisan ugi tuturi sawanipun kadang Widowati saking BK Nada Wulandari ugi endah mugi dipun kesakaken kanthi eca saha keca pakurmat ing samuci nawis wonten asaji ngandika mbok pilih kepareng sinampi ngelaras gedhe ing BK Nada saking kuwasa. Monggo Mbak Endah, Mbak Wulan kalajengipun.
Iya wayah wengi udan krimis ra wis Yo. banyu karo metis dadi seksi kanggo nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah dudu kalung rasa kang dampet aku ora denganku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nadamu yang rino wengi pancen siramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku didik sayang tresnaku mring siramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis rari sakenane aku ngenteni kaline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku Iya wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi seksi nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah dudu kalung rasa kang dampet aku ora denganku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandangmu yang rino wengi lewat tembang kangen aku didik tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku didik sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku Sik wulan rasa lungguh. Salaman sik karo sing
sing berbahagia, sing mantu. Oh nggih. Gawe pengerame-rame wong sakarangan mudal iki. Oh alah. Ini. Selamat Pak nggih. Oke, mudah-mudahan bahagia terus bersama anak putu nanti. Nggih. Dek mangku bahagia Mas nggih. Dek Arga, Dek Nanda, selamat sukses. Selamat nggih Pak. Nggih. Nggih, Pak. Nah. Gek ayune kaya ngene kok dadi anake Pak Dedut ya. Lah iya. Piye? Aku tuh ya heran, kok ayuman kok ya iso keturunane dheke kok kaya ngono bapakne lho ora genah. Hei, Kira ya bagus ganteng. Mbak. Nek Didut kurang piye? Kurang Lah, piye? piye? Bahasan gelem nganggo jas. Iya. Walah ketok asline ketok bagus. Dino iki lagi wae ketok pener. Biasane ora tau pener. Biasane kene ngorjen nganggo topi diwalik. Lah iya toh? Agak ya kelambi rada digosok. Saiki Lah, lho iya. nek asline ngene iki asline. Asline ya ngene iki lho, ngono ku ya temoto ya pener ya ketok ganteng ngono lho. Ya aku ya heran. Ngono iki diajekke. Lah, Dadi iya. wis trep ngene iki diajekke. Metu kok ngomahke sepaton. Oh, Sepaton aja nganggo sandal jepit swalo kok biasane. Iya toh? Ya ora detukul. Iki paling ora ki pengorjen iki nggawa peniti utawa nggawa apa jenenge kuwi? Asisten. Asisten. Iya. Dayai dhewe. diayai dhewe. Topine diwalik. Lah ya apa mergo kuwi mah ora nggo asisten ora nganggo tenaga biaya, apa mergo arek mantu iki dadi duwite deman-eman. Ora pancen bocah iki ngono kat cilik ngono kuwi. Oh kan cilik ten gemi ngono kuwi. SE. SE apa? Sarjana ekonomine nemen. Ye, menika ndarek omah ayu bahagia dumateng Pak Dedut kalian Mbak Dewi, sekalian pengantin berdua. Dek Nanda karo Dek Arga. Selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia selalu, kasih Kristus selalu memberkati. Monggo maaf dulu ndak apa-apa. Niki saking warga Ngayu Jakarta nggih. Saking Yogyakarta badhe. Saking Wates. Oh, Wates. Wates Kulon Progo. Niki Pak Nugroho pas sinten niki? Pak Nugroho. Aku ora pangkling. Aku ora pangkling. Padahal aku urung tau petuk ning ora pangkling. Lah ya, mergane. Mergane. Sedulur saiki. Ya Pak Dedut dan dino iki pokoke ketok beda ora kaya biasane. Ngetokke asline, Iya wong alamat iki sesuk acara Natalan. Biasane. Wektune santai. Ha kok iki cahe kok dandan. Apa ku sing WA wingi apa? Paling ora iki bojone pendamping ya ngono kuwi diteruske. Mula kadok iki anyar terus ora do dienggo. Lah wis, lah iya to. Ya wis, pokoke melu seneng awake dhewe. Saiki wis dadi kakek-kakek, kemlintine disuda ya Pak Dedut. Hah? Ya. Ya. Oke. Setelah kita mendoakan Pengantin berdua. Oke. Jebule nganten ki ya nganggo ngeleh to ya didulang-dulang ku ya. Sekali lagi mudah-mudahan cintanya Dek Nanda Karja Arga selalu berkarisma. Amin. Apa yang sudah dipersatukan Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Kaya awake dhewe iki bebojoan ya muga awet nganti sesuk selawase. Ayo ngoku wong awake dhewe iki dipanutan. Ya. Baik Kanada, ngaturaken ageng panuwun saudara Mayu Bagyo, berhasilipun keluarga berbahagia. Rayi Mas Dedi Sarwoko sekuarga. Cinta kini kau datang jua melanda dua insan, dirimu diriku. Cinta sungguh indah karismanya, apabila engkau tahu cinta itu suci. Hati-hati cinta juga bisa membawa duka. Batas lingkaran yang selalu bisa membawa suka.
demi dikau yang ku sayang, demi kasih yang ku damba selalu sayang. Demi cintaku padamu, iya, ayo awak dhewe metu saununimu. Nuwun Pak. Ye, nuwun Pak, Bapak Ibu, wilujeng rahapi daharan Pak Sri nyuta beda pangestu. Pak Sarno. Pak. Pak. Pokoke nasibku ditanggung jenengan lho, Pak. Bener. Tiada seindah karismanya apabila engkau tahu cinta itu suci. Hati-hati cinta juga bisa membawa duka. Batas lingkaran yang selalu bisa membawa suka. Demi dikau yang ku sayang, demi kasih yang ku damba selalu. Yang ku sayang, demi kasih yang ku damba selalu Oke, hari Jumat Cinta kami persembahkan di kesempatan siang berbahagia. Iya. Kagem pun lengkah para tamu katuraken mugi kanthi ijazah seksa pakormat lumantar kadang-kadang catering. Dek Bulan. Dalem satu lagi Pak. Satu lagu lagi. Pokoknya dino iki. Ya. Siang iki. Kok bengung lek dodo. Yang ini iki nek nek kira-kira ora bayaran ya bengangmu ini gitu tuh. Aja ngomongke soal bayaran. Nasib awake dhewe iki tergantung karo Pak Cipto karo Pak Min dino iki. Oh iya. Lah iya, pokoke tak pasrahke. Soale iki kok keterangane ya ora begitu jelas. Ya aja ngomongke soal begitu jelas karo ora aku mau guyon. Mau guyon. Aku ki ngomong guyon aja dianggap sembrono. Aja dianggap sembrono. Wis ayo bali. Oke. Ye, monggo. Monggo sineratan foto keluarga kawitan saking keluarga besan saking Ayo Jakarta. Sak mangke marganipun kabudih nyawiji nderek ngestreni ugi nderek pakurmat kunjuk dumateng putra putri temanten non inggih genduk Nanda ugi Mas Arga. Monggo Dek Indah. Ya, turut berbahagia kepada Mas Dedi Sarwoko dan Mbak Dewi Ratna. Terus memberikan putri tercinta Adik Nanda dan Mas Arda. Semoga kami berkeluarga yang sakinah, bahagia selamanya. Amin. Amin. Ya. Oh, tiwas ngapake lagu Natalan. Lah ya iki mau kayak kepiye to ya mau niki. Iki job Natalan. Lah kok enek doker manten. Yalah Mas Dedek iki ngeprank ceritane iki. Iya. Ya sebuah lagu kasih spesial buat Anda semuanya.
kasih, teringat aku padamu, seakan kau hadir di sisi menemaniku. Ku yakinkan diri agar tiada sepi, ku lewatkan hari di dalam mimpiku. Seandainya mungkin ku mampu terbang ke awan, detik ini juga ku akan melayang ke sana. Kan ku bawa pulang dirimu yang selalu ku sayang, bersama berdua kita bahagia. Kasih, dengarlah hatiku berkata, aku cinta kepada dirimu sayang. Kasih, percayalah kepada diriku, hidup matiku hanya untukmu. Seandainya mungkin ku mampu terbang ke awan, detik ini juga ku akan melayang ke sana. Kan ku bawa pulang dirimu yang selalu ku sayang, bersama berdua kita bahagia. Seandainya mungkin ku mampu terbang ke awan, detik ini juga ku akan melayang ke sana. Kan ku bawa pulang dirimu yang selalu ku sayang, bersama berdua kita bahagia. Kasih, dengarlah hatiku berkata, aku cinta kepada dirimu sayang. Kasih, percayalah kepada diriku, hidup matiku hanya untukmu. Kasih, dengarlah hatiku berkata, aku cinta kepada dirimu sayang. Kasih, percayalah kepada diriku, hidup matiku hanya untukmu. Hidup matiku hanya untukmu. Binisbu sanjana yang bertamu kakung semua putri kang dat kinumatan sinegek saptawis tekan saking Solo Ojen kang pun negani Mas Bambang saking kuwasa
Ing samangke panjenenganipun anak kula pun Yohanes Dedi Sarwoko badhe matur wonten ngersanipun para tamu sedaya wonten ing titi laksana atur pambagyo harjo. Wonten ing titi laksana atur pambagyo harjo mangke kangge foto sesaran temanten pun sigeg sawetawis. Ingkang menika dumateng panjenenganipun Bapak Sriyanto minangka sulisanipun panjenenganipun Bapak Yohanes Dedi Sarwoko keparenga jengkar saking palenggahan wonten ing titi laksana atur pambagyarjo kampingan panjenenganipun Bapak Joko Winarto dalah Bapak Sihman Puspa Ijoyo ingkang menika sasana pambiyara kawula semanggaaken nuwun. Nuwun kawula nuwun. Karayon kawilujengan saha rahmating Pangeran Kang Maha Wicaksana mugi tansah kajiwa kasariwa dumateng para lenggah dalasan kula. Para pepunden pinisepuh, para sesepuh aji sepuh ingkang tuhu sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur kiblateng panembah ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Para pangemban-pangembating praja, para satria negari ingkang minangka pandam-pandum ing kawula dasih ingkang pantes katuran sagung pakurmatan. Para tamu sedahan kakung Semaputri ingkang dat kalingga murudaning agrami. Linembaran papayung butira yusa saugeng pangsama mugi kepareng kula gempil kamardikan sawetawis. Awit awrat mundi dawuh dalem yenipun Bapak Yohanes Dedi Sarwoko sekelan garwa kula piniji kenen matur minangka talang basa sulih sarira. Namung saderengipun mugi kepareng kadherekaken manungsa puja ngunjakaken puja-puji astawa dumateng Sadalem Gusti Kang Maha Kawasa ingkang sampun kepareng babar karahmatan kanikmatan dhateng jengandika sami dalasan kula. Kadidik rikala negari menika gilanjar kawilujengan saged sareng makempal wonten wisma bagya kanthi wilujeng boten wonten pampengan satunggal punapa. Lumantar kula panjenenganipun Bapak Yohanes Dedi Sarwoko ngaturaken sugeng siang wilujeng rawuh dhateng para pepunden pinisepuh pun sekecakaken anggenipun lenggah ngantos cekaping pahargyan kanthi syukurane penggalih kanthi martu-martin kaning penggalih ugi lumantar kula nyenipun Bapak Dedi Sarwoko kepareng ngaturaken wigatos sing gati ingkang seneja rikalenggan punika lan nggih netepi darmaning ngasepuh wiwa putra marga siwi palakrame akan putri kinasih ingkang sesilih Pontiayu Monika Deprayananda Aurelia hingga sampun kadhawuhaken kalian pun bagus Stefanus Arda Amas Jati Pamungkas putra kakung nyinpun Bobo Franciscus Kaverius Nugroho Dwi Widyasmoro ingkang lenggah wonten ing Gunung Kempal Giripeni Wates Kulon Progo. Sampun kalampahan sakramen ijab Sabtu 21 Januari 2026 wonten ing Gereja Katolik Paroki Santo Ignatius Ketandan Klaten wanci jam 09.00 enjang pemberkatan Glen Romo Robertus Yuni Triwibowo PR kanthi wilujeng boten wonten pampengan satunggal punapa. Awit saking menika rikalenggan menika yen pun Bapak Yohanes Dedi Sarwoko sekalian keluarga ing mbak bilih anggenipun nampi karawuhan panjenengan sami kirang pranane penggalih samukawis punapa kemawon lumantar kula nyuwun lumutring sih diagung pangsama ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng tangga tepalih kadang kadehan para rawuh sedaya ingkang sampun sabyantu bot repotipun anggenipun nggadhahi jejibahan nggih menika palakrama akan putri kinasih wonten kekiranganipun estu nyinipun Bapak Yohanes Dedi Sarwoko tansah nyuwun lumuntrih sih diagung pangsama ugi minta nugraning Gusti Kang Maha Kawasa mugi sih kawelasan para pupunden sepuh para kadang kadehan tangga tepalih pikantuk lintuh sing Gusti Kang Maha Kawasa
ingkang kathah saha barokah ing tempinipun. Ingkang salajengipun wantu-wantu panyuwunan saking pun Bapak Yohanes Dedi Sarwaka sumambrah para keluarga. Rikalaken punika pandonga pangestungkara para pepunden sedaya tansah kasuwun. Mugi Sri Atmaja pinten sarimbit anggenipun kepareng lelumban wonten beberan agung dados keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang gampil anggenipun pados pangupa jiwa anggenipun betahaken dhateng keluarganipun. Para pepunden pini sepuh, para sesepuh ingkang tuki kinabekten mbak bilih wonten sarusipun punapa kemawon ugi wonten kalepatan punapa kemawon ingkang panjenenganipun Bapak Yohanes Dedi Sarwaka tansah mawantu-wantu nyuwun lumut Sedi Agung Pangesomo. Cekaping pepanggihan menika sebagai wargian rikalenggan punika sampun paripurna saking keluarga ageng nyuwun Bapak Yohanes Dedi Sarwaka namung ndherekaken sugeng kundur panjenengan sedaya mugi bidal panjenengan dumugi ing dalem piyambak-piyambak tebih saking bayane marga cinaken ana graning Gusti Kang Maha Kawasa wilujeng boten wonten pampengan satunggal punapa. Kadya semaken mekaten saged kula matur minangka sulih sarwa talang basa saking nyuwun Bapak Yohanes Dedi Sarwaka ing mbak bilengken kula matur Purwa Madyausana kathah gagap bang sulih ngatur kisuling basa salahing parama sastra awit cubluk ing pangertosan kula tansah mawantu-wantu nyuwun lumut Sedi Agung Pangesomo. Wekdal kakonduraken dhateng kadang pambiyara billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Paripurna atur pangantikan panjenengan Bapak Sriyanto minangka sulistanipun panjenenganipun nang kula pun Yohanes Dedi Sarwaka. Sanjanipun pertamu kakung semutri ingkang dhateng matempan salajengipun pun anak kula Yohanes Dedi Sarwaka badhe ngaturaken segahan ingkang pungkasan kunjuk dumateng sanjaning pertamu. Medal sawetahipun kalau sumuhaken dhateng catering Prima Buga sinambi midhangetaken ombyaipun Solo Ojen saking Mas Bambang Kuwasa kawula semanggaaken nuwun. Monggo saking keluarga ingkang badhe nderek nyawiji foto kalian teman-teman kesembangan ugi para kadang-kadang Dek Wulan iki mau ana sasmita saka keluarga yang berbahagia juga akan nderek ngergeni swasana foto nyanyi iki ana permintaan sekaligus kagem ngergeni swasana. Mbah Min pundi Mbah Min? Ye, ada request masuk ditukul menika Pak Min mau bernyanyi Roro Jonggrang. Nggih. Nggih, piyaine wonten pundi ayo Pak Min? Monggo Pak Min. Sak mangke sak ramingipun Pak Min saking keluarga ugi badhe ngaturaken tembang egone wong tuwa. Egone wong tuwa. Oke, mula siji pokok satunggal katuraken pakurmatipun monggo saking Mbah Min langkung rumiyin. Mbah Min monggo mriki napa Dek Ulang sing mriku? Yo Dek Tukul, ana sik. Monggo kalih intro Mas Bambang. Mas, niki ameh antri napa Mas? Arep foto. Tak kira ya awake dhewe antri BLT ngono kae ya. Foto karo teman diberi penghormatan. Ya Mbak Min wis rene kok. Ya. Kita tampilnya. Asik. Iya toh. Ayo Pak Min. Piye rasane? Sugeng siang, Mbak. Bagaimana jenengan lihat Pak Dedut siang hari ini? Niku bingungke kula nggih niku. Lah bingungke pripun? Bingungke iki sing ndek gawe sapa? Tamune sing endi? Jenengan mawon ora ngerti aja meneh aku. Jenengan wingi jape pripun? Jape Natalan. Ya Allah. Iya, aja nganggo sayak kendak, nganggo sayak dawa ya aku. Ya sementing penting bahagia. Iya, yang penting bahagia. Yang penting bahagia, Mas Dedut. Iku ndelok saweran sing duwe gawe ya entuk apa ora? Angsal, Mbak. Angsal. Lah iya tau, iku pokoke kudu nyawar kok Pak Dedut ya. Monggo Mas Bambang.
Ya, kita kemana cari tempat yang tidak diduduki, Dek? Ya. Asik. Mas Dedut, ragoyang piye iki? Ayo, rada iki, kajeng nggo foto. Rada mriki Mbah Min kajeng nggo foto. Karena Bapak Dedun. Prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Joko bandeng kowe aja kumalungkut. Peran iki kanggoku durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala kang wis seda lakuke ngono segara. obat-obat kowe wanita sing hebat apa ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu penggih Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut garwa Joko gendong aku tanpa bebono. Janji sewu sawangi kudu dadi. iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Ayo Mbak Min, joget Mbak. Ayo ya. Dek yo ngopo. lara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Joko bandeng kowe aja kumalungkut. Perang iki kanggoku durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala kang wis seda lampuke mancanegara. obat-obat kowe pancen ayu tenan apa ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu penggih Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut garwa Gendong aku duwe buwono. Janji sewu sawangi kudu dadi. iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Nggih, Roro Jonggrang sampun malih mboten Mbah Min. ngapunten niku wis
wonten pemundutan sing Pak Nggih, Cipto. Pak Cipto. Nyuwun lagu Bojo Loro. Bojo loro. Nggih, saged. Pak Cipto Nggih, juragane rasa. nggih. Oke, baik. Oke. Dikasih. Bojo loro. Bojo loro. Weh dirogohke sik. Iki pokoke nasibku tergantung Mbah Min karo Pak Oh, lah, Cipto. Ki lho, Tangane ngopo ngopo? kali? Ora Tak yo, penak iya mboten sih. ngaten iki. Ya ya apa-apa Bapak. ki ya kudu nganggo syarat. Oh, lah nggih. Kandhani kok. Syaratnya kembang menyan apa iki? Ya, aja nganti kleru sing dudutke Mbah Min. Tangannya biasa wae, tangannya biasa wae. Oke. Pokoke. Terima kasih saking Mbah Min. Ya. Saking keluarga wae sinten nggih ingkang badhe dek nyanyi? Kose. Oh. Nggih, ya sing abang no, nggih, terima kasih. Ya padha klambine abang, Mbah Min. Anda lho. Elek ya ben aku ya gelem kok. Dit kok elek iki lho. Oh ya, kok sabar. Nggih, Nggih, matur sembah oke. nuwun Mbah Min. Niki pengombyong manten rumiyin di Oh, bareng nggih. menika request saking Lah, Pak nggih. Cipto juragane rasa. Oh nggih, sabar nggih Pak Cipto nggih. Pundi wau sing ajeng nyanyi wau pundi nggih? Pak sinten? Pak Pur. Pundi piyayinipun? Sing ajeng nyanyi egone wong tuwa wae sinten? Pak Pur. Jenengan Pak Pur. Derek nyanyi. Non? Nggih. Oh niki, oke. Sik Pak Pur, sabar Pak Pur. Oh lho. Amet. Oh niki, oh nggih. Nek sang pundi niki? Dari mana? Dari mana? Dari Jogja. Oh, lagunya apa, Dek? Egone wong tuwa, nggih, monggo. Saking Jogja nggih. Saking wargane Mas Arga. Nggih, oh nggih, monggo. Kelas pinten? Kelas 8, oke. Kaca sithik karo aku.